Iki nanjakne Fitrah apa piye to, Mas? Iki burunge nganggo apa iki mo? Merek RVN. RVN. Merek RVN kuwi. Iki dudu iti koyo ngono kaya bola ya. Nar modif nendang lawang sik. Kok tromolmu nek ngeri ngene, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Herpen 17 ya bolo ya. Ini kita lagi di bengkel ya, karena nuansanya masih lebaran. Yang minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dan juga buat teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa subscribe channel ini ya, supaya nggak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Gini lagi. Ngejim ora? Anak bekas ngejim lho. Nek pengen kembali masuk mati aku dipowi lho. Wong dari apa wae? Reno 12 kuwi lho. Sik versi sik pro. Berarti kuwi operasi ya, Mo ya? Kuwi nyerah gede ya. Pernah baca terus lagi. Yo. Kuwi ganti burung. Iki 53 iki. Saya kira bro. Seker 53 lah sing kuwi pira? 53. 52,5 ini bro. Yang ini 54. 54 dung. Ini kompresi. Karbone nganggo sing iki mesti kuwi. Iya, balap tenan iki kita iki. Artinya ini Mas Rio udah marah. Iya ketuane iki sing iki lho. Ketua ngopo iki? Ora, pikir udah bunek anu video sampai enggak tahu udah bunek yo ora enggak itu. Rai pecah. Enek akeh pokoke. Jalan itu namanya Mas Heru ya. Ora aku tak sirane iki. Enek. Gelokan. Iki enek ning raimu rung ketok. Jenenge sama jenenge wis tak subscribe ya sama. Raine wae nggo tapel wae apik. Oh ya, subscribe 7 Herpen 17. Raine wae nggo tapel. Iki tukon anyar iki ya. Anyar, Bro. Piro iki? 300-an. Karbone bolo. 300-an bolo. Iki kok. Ojol 3 pira? Iki nanjakne Fitrah apa piye to, Mas? Rali mangan. Wih, nanjakne Fitrah tenan iki. Tukune PWK CPO, ukurane 6 bolo. Berat dalam. Review mana ya? Oke lho video iki. Speke. Lho. Nah, isen. Bentas itu kae isen aja. Ora apa-apa. Lagi. Iki burunge nganggo apa iki, Mo? Merek RVN. RVN. Merek RVN kuwi. Iki dudu iti koyo ngono kaya bola ya. Langsung nganggo iti. Halo. Ayo, Bang. Iki lho sing gaene nangis njaluk pake iki lho bola. Sultan iki lho. Nah, tiger gendo. Ini nek rakat njaluk pake iki. Biyo. Wong liya ngerti apa? Kapsene ngono kuwi ya. Wong liya ngerti apa, sing penting sambat nendang pintu. NP gotakne wae apa iki? Hashtag wong liya ngerti apa? 5 LW. Ya iki burunge rekomen bola iki. Mbah yo ngreyen. Kepra mbakmu kan. Kayak sing tak pasang ngene Roni kae. Sing kita apa? Mio. Ini M3. Packing. Nah, ayo. Anak kok rene. Rene bolongane antek. Wis lelah iki. Jane wis butukane es teh ya. Larung diombe bola saya. Kok aku aja kowe nyok. Katanya gue pernah nih itu cakap. Nang kene pitik komplit, enek road race Jupiter MX kae. Enek bit nggoning pasar ya enek. Heeh, iki tiger herek. Amane Shogun Kebo iki njaluk spek piro iso iki. Nih,
Spek monster. Oh, aja wiwit. Iki standar kuwi. Ganti tuh bisa tuh. Kan anak wis nonton video iki lho, Mas. Kuwi nyeni wi. Iya neni Mas. Lah iya. Sing neni iki Iki urung sing jero kono sini pit balap tok iki bolok. Kae lho ning mburi pager kae. Pager besi. nonton iki lho, Mas. Iki lho tuh, matane poka ya, Mas. Mamu dewe nyendi. Iki rakit Mio Sporty bolo. Goro-gorone kaya enek bekas nge-gym. Pistone wis blakor-blakor. Iki wis ngebul emo ya? Urung ngebul. Bisa apa sana? Cuman Ning ya jenenge ngene bocile ragi pitrae akeh iki. Ora kaya wong tuwa-tuwa pitrae ora itu, malah mitrai. cair piro iki? Hah? Cair piro? Caire maring ngenes bolo sing THR-e. Sing THR-e maring. Hah? Anake dhewe ora oleh wis pinter wis ngerti duit tok. Ora itu diganggu gugat terus ra iso dijaluk. Pinter saiki. CB neni Mas ya. Belum HP. Ya, aku pinggir sih kok. Yo boleh nang shot kono iki. Ora iki telepone video gede raimu ben ketok. Ken puas sing nyawang. Oh. Ya, aku tak tombone tak subscribe tak link. Nah, bar kuwi terus di screenshot raimu to. Pak, aku mlebu YouTube. Digo tampil YouTube. Heeh, ora dawane thumbnail. Iki karbone cekok sik no. Malah delik to. Aku ngesut karbo, ora ngesut raimu. Nang ae. Aduh. CPO nyeni Mas e. Tuh. Ngomong panas. Ora. Oke. Wis PNP ya mu ya? Wes kaya GTX duwe. Pak GTX Jupiter wae dikasih. Der. Wah, suaramu dadi backsound kok. Ojo. Saiki ora ngker ngono kae dadi suaramu iku. Jane wis CKD-mu kan mbok gore ini Mas Gendi. Payu. Wis di kayak syaratane ngene Mas. Karo pit kowe. Hello Tigre. Jan nyeni tenan, nalpote bianter pol. Silian. Mas kae. Tiger nyeni Mas e. Ayo sing duwe. Iki sing duwe kae. Loh. Ganti karbo nendang lawang, ganti knalpot nendang lawang. Remuk pokoke. Nek sing iki ora. Iki nggone wong perantauan bolo. Mulih setahun pisan. Sekali mulih orang Bali-Bali. Halo, kayak ngono ra sing kae. Tromolmu nek ngeri ngene, Bos. Iki ngene bos bengkel iki lho, tromole kok biyo. Lampune kae lho. Kayak ngene bos bengkel iki ya. Lho. Bengkel to. Ngene bengkel. Kuwi bayare ping 3 bolo. Pixelmu kan dadi biji kok Mas. Iya. Oh. Pinter. Lampune padha karo kae ya. Demi wae mbok hitung wae piro nek korek. Metok wae. Oke bolo, engko disambung neh iki urung dilanjutne. Ngaten iki. Bola nek ngene kok ya.
Durung dilanjut nih bolo. Di mawar dipasangi tapi kok iki ne jake sing bocor ki sekalian diapikne sik jarene. Ya Mas ya. Diapikne sik ya Mas ya. Iki diresiki sik no. Engko mosok wis dipasang wis rembes-rembesan ya ora masuk no. Ora nyeni no. Hah? Lah iya. Diresiki sik no iki no kabeh no. Diresiki ku kabeh sik to. Heeh. Kenapa? Nek koyo ngene dipasang ya ora nyeni no. Mosok burunge anyar Reget kan konangan. lah, mosok burunge anyar kene ne reget kan ya ora nyeni lho ya. Iya to. Ya masih ya. Kurangnya nih Mas ya. Ora nyeni lho ya. Oh. Sing iki arep digomle apa didol? Oh, gomle. Ora sida ora. Agen promosi. Wah, nek tak pasar ki sisan. Bapak supi to. Pasang nang pit Mio no. Engko calone golek Mio.